mah. Kok nggak gitu pangan mbak ya dijaluk. Coba. Nek, dia bocah kepiwet sih, wong anu lagi dipangan kok dijaluk. Ngapa, Mbak? Iki siapa kiye? Anaknya siapa? Oh. Iki anake Pak Sugiman. Pangan. Kok anak karo siapa? Lu kok cenah Mbak emang mbok pangan ra. Kok anak karo sapa kowe? Ya, Mbah. Kurang ajar sik, Mbah. Kulit itu wepen yo. Kok anak karo sapa? Dewe. Ora ngerti iki bapake karo Mbak Yuni iki mau. Ya wis tenan tak jukune wedang ya. Nah, menang. Nek keserotan menang jukune wedang disit. Iki gelasnya nang kene kok. Heeh, nyok kae gelasnya nang kono wis. Pak. Kalau nek Munaro. Oh, apa meneh to Munaro? Ngrusui Mbah tak tukone cenah mah dipangan kabeh. Wah, lah. Ya. Wah, kok merusuk Ya. lho ini. Ya, Sah. Apa lu jadi iki? Dik Nara. Melok ya ambek partner ya. Dalan ya. Nono iku Nono ya. Iki gawa. Gawa ayo. Gawa. Heeh, ayo. Ayo. Kapek. Heeh, ya wis bene ayo. Bukan nanti Mbak nih. Ngepek pelem Wis ro. tau iki meneng wae lho, Ro. Enak ta? Enak. Wis ayo. Iki lho. Kae. Gelo. Tapi kowe sing menek ya. Apa iso? Enek ondone iso wis Iso, ndang. wis tau, ndang, Heeh, ndang. Ya. Iso roket Ndang. dicincing. Kae kono lho buka Ro. Bisa ya? Heeh. Lah sik endi bae? Kae balik Kae cocok. cedhake Cocok, keyaken tak goceki ya. Nyangkut iki lho. Ora, Ya, cepet, wis Ro. apa rokmu nyangkut. Cepet, Ro. Aku mati. Ora apa-apa, kan tak goceki. Rokmu kuwi ndang dicepetno, nyangkut. dicincing roke kuwi. Ya. Oh, roke malah didek-idek. Nyangkut roke. Ro ning dhuwur dhewe ya, Ro. Iya. Mas sendalnya cepet ayo. Heeh. Ya, wis balik cepet ae, Ro. Rok. Kuwi tak iki. Iki pemikiran delok iki. Oh, wis kerjane lah. Pergi nang ngetang, ora usah kesuwen. Jaluk cukup cepetan. Ro, belah kono kae lho, Ro. Oh, kono. Endi lah Mbak, pernah mendi. Kene. Dhuwur kae lho, Ro, peleme kae. Belah dhuwur kono, Ro. Endi gak aneh. Kuwi rono terus. Endi? Kono nek ya, minggir ya. Wis gendang, Pak. Gendang. Ayo gendang. Sekek kene. Kene wis beres. Kene ayo. Mbak, aku mau tinggal ngendi, Mbak? Wes kae kono ya, Ro. Dadah Munara. Nono jangan nakal, Nono. Jangan nakal. Anggrani, Mbak. Mbak nih, aku tiba piye iki?